Shalom Bapak Ibu sedherek ingkang kinasih ing Gusti Yesus Kristus, sugeng kepanggih kalian kula Graciela Kristania Ardianta Putri saking GKJ Mertoyudan Klasis Magelang. Sakmenika kita sesarengan badhe mirengaken sabdanipun Gusti lumantar panyuraos sabda winedhar. Dinten samenika Rebo Wage 16 Juli tahun 2025 Minggu Limrah. Waosan kapetik saking Kohelet 9 ayat 13 dumugi 18. Jabur selawe ayat 11 dumugi 12. Matius selawe ayat 3 doso setunggal dumugi 56. Kanthi jejer putraning manungsa ingkang mulya. Nats punika kapetik saking Matius selawe ayat 3 doso setunggal. Besok menawa putraning manungsa rawuh ngagem kamulyane lan sakabehing padha ndherekake, panjenengane banjur lenggah ing dampar kamulyan. Temtu kula lan panjenengan nate mireng Gusti Yesus ugi dipun sebut putraning manungsa. Sebutan menika asalipun saking wangsit wonten ing Daniel 7 ayat 13 dumugi 11. Bengi iku aku terus ndeleng, banjur rawuh saka ing langit kaya putraning manungsa, ingkang dipun sebat kaparingan pangwaos lan kaluhuran sarta pangwaosing karajan wong-wong padha ngabdi marang panjenengane. Pangwaose iku pangwaos kang langgeng. Gusti Yesus menika ingkang dipun sebat nampi pangwaos, kamulyan lan karajan. Waosan wonten ing perikop dinten menika minangka panutup saking piwucalipun Gusti Yesus ngengingi pungkasaning jaman. Bab 54 ayat 1 dumugi 51 dipun lajengaken bab selawe ayat 1 dumugi 56. Gusti Yesus saweg ngendikaaken ngengingi pengadilan ingkang pungkasan dening putraning manungsa. Tiang Yahudi sampun sami sumerep ngengingi Sang Mesih lan mesti langsung paham kalian menapa ingkang dipun serat wonten ing ayat 3 doso setunggal menika saking Daniel ngengingi putraning manungsa wonten ing kamulyanipun. Ketingalipun Gusti Yesus pancen saweg nandhesaken bab rawuhipun menika ngagem kamulyane. Ayat 3 doso setunggal a. Karawuhipun putraning manungsa menika dipun tengeri bilih sakabehing padha ndherekake lan lenggah ing dampar kamulyan. Gusti Yesus sampun ginakaken asma putraning manungsa wonten ing Injil Matius. Panjenenganipun ginakaken sebutan menika kangge nedahaken bilih panjenenganipun badhe lumebet ing kamulyanipun sak sampunipun rawuh malih. Panjenenganipun dados hakim lan raja minangka pratandha bilih kratoning swarga sampun kawiwitan. Nalika kula lan panjenengan sami ngangen-angen ngengingi bab Sang Ratu, temtu sami menggalih ngengingi tiyang ingkang kaagungan kuwaos, dipun ladosi, adil, dipun kurmati lan sakpiturutipun. Temtu benten kalian Sang Kristus ingkang dados Sang Ratu ingkang maha kuwaos lan adil. Mila sumangga sampun ngantos semplah mangu-mangu menapa malih sami kuwatos. Awit Gusti Yesus ingkang adil menika mesti adil ugi nalika maringi berkah-berkah lan pangrimatipun. Sumangga dipun raosaken Gusti Yesus berkahi. Amin.